Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahlihi wal hadratu wa barakatuh syaikhul alih wa syekh Muhammad bin Abdul Qadir. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala kalimat. Paslon itu. Paslon tahu ini paslon nerangake pasal suci. Talbisi jumlatin yang dalam martelahake jumlah min halis syafi'i saking tinggai Imam Syafi'i kalian muka-muka rila sawawahu bersiawaan saking Syafi'i iklam ngerti wasiro anda husnnya dilakukan dibuka ngawal sawawahu Syafi'i min anwa'il mahasini saking biro-biro warnane kebagusan ibu bil maqami kelawan derajat kedudukan al-a'la kang luhur wal mahalli lan panggonan al-asna kang luhur lima mari perkara jamaah kang ngumpulake ibu ing masaba Allah Gusti Allah Al-Karim kang maha mulya lagu maring Syafi'i. Dan harus kita ketahui bahwasanya Imam Syafi'i menguasai segala ilmu, kebaikan-kebaikan ilmu dan sumber ilmu. Kuwi ora liya mergo fil maqamil a'la wal mahalil asna. Pawae Gusti Allah. Minal khairatin ngatani pira-pira kebagusan. Bahwa fakolan paring taufik sapa Allah ing man ing Asyafi'i lahu kedue mai wa bahwa fakolan paring taufik sapa Allah ing Asyafi'i lahu kedue man min jamili sifati saking baguse biro-biro sifat wasah halalan gapangan sapa Allah ku emma alaihi ngatasi Syafi'i. Segala urusan Imam Syafi'i untuk memahami sebuah ilmu gapangan ini Gusti Allah. Karena sekarang ini ceritanya yang awal umur 7 tahun pun hafal Al-Quran, umur 10 tahun pun hafal kitab Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Terus nalikan yang umur 13 tahun kepanggih kali dulunya sebenarnya sopo Imam Malik. Kuwi wis lancar wis hafal maca kitab Al-Muwatta itu ngarepe. Bismillahirrahmanirrahim. Min anwa'il makarimati saking pira-pira warnane pira-pira kemuliaan. Mergo wong yen mesti bakal mulya. Lama pamin dalikan nuliku saking mengkono lan sarafun nasabi kali mulya nasab atau dibilang suci. Napa kok Imam Syafi'i iku iso mulya mergo jalur nasabe iku apik. Nasabe Imam Syafi'i iku nasabe wong sing apik. Jadi nasab itu juga berpengaruh terhadap kualitas seseorang.
biasane nak wong tuane apik harapane anake yo dadi apik. Wong tuane ngalim yo harapane banyak harapan kemungkinane iso yo uga anake yo dadi apik. Makane sarafun nasabi fatwa walaupun suri lan asal le Imam Syafi'i al-bahiril kang mencorong wastima'uhu lan kumpule Imam Syafi'i wa istima'uhu lan kumpule Imam Syafi'i wa Imam Syafi'i wa Rasulullah lan Rasulullah. Bahkan jalur nasabe Imam Syafi'i iki masih satu tunggal dengan Allah Nabi Muhammad sing ketemu ning Adi Nah Nabi Muhammad saking Bani Hasyim, yang Imam Syafi'i itu saking Bani Muthalib. Petuke ning Abdi makanya wa istima'uhu huwa wa Rasulullah. Fin nasabe dalam nasabe. Karena Imam Syafi'i kali Nabi Muhammad itu setunggal nasab, karena sangat mulia sekali derajat pendudukannya. Wa dzalika utawi mengkonolah istima'uhu iku ghayatul fadli katoke keutamaan wa nihayatul hasabilan katoke kemuliaane nasab. Sekon nasabe tok mawon iso didelok nek Imam Syafi'i iki ora keturunane wong sebat. Makane iki pepeling gawene kula jenengan sedaya sing awake dhewe dadi anake wong sing luhur, sing dadi anake wong alim, sing dadi anake ustaz kiai yo aja nganti ngelek-ngelek nasabe kula jenengan sedaya. Wong tuane seneng ngaji, yo kudune anake yo kudu seneng ngaji. Wong tuane pinter, yo kudune anake kudu pinter. Makane liya pun walatul asadi siblan wa durata. Nah iso kudu dadi anak macan. Anak macan kudu dadi macan. Anak macan kok dadi apa kucing. Kuwi apa ngisin ngisin. Anak macan yo kudu dadi macan. Makanya anak wong pinter yo kudu iso pinter. Anak wong ngalim yo kudu iso ngalim. Anak wong sugih yo kudu iso dadi wong sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkonolah man saraful maulidi utawi mulyane kelahiran Imam Syafi'i. Wal mansailan gon munggah bedine Imam Syafi'i. Imam Syafi'i bertambah umure utawa bertambah umure iku ning panggonan sing mulya-mulya, ning panggonan sing memang betul-betul dimulyakake dening Allah. Imam Syafi'i lahir di negeri Gaza utawa Gaza di Palestina. Itu termasuk Baitul Muqaddas saka Baitul Maqdis. Itu termasuk panggonan yang dimulyakake dening Gusti Allah. Umur kali tahun diajak terkumpul ning Makkah. Makkah itu yo termasuk tanah sing dimulyakake dening Gusti Allah. Nganti akhirnya Imam Syafi'i nuju ning Irak. Golek ilmu nuntut ilmu nganti tekan di Irak. Nanti akhirnya sangat bisa sedone bermungkin ana ing Mesir. Tempat sing disinggahi Imam Syafi'i itu mau termasuk banyak sejarah ini. Ada sejarah ini. Irak dulu terkenal dengan nama Babylon atau Babylon. Babylon itu termasuk panggonane sapa Nabi Ibrahim. Itu termasuk tempat singgahe Imam Syafi'i. Terus ning Misra, Mesir, itu tempat sejarah yang sangat terkenal. Makanya dan bagi didhawuhake wal mansai
panggonan mundhak kedine Imam Syafi'i itu termasuk panggonan-panggonan sing bersejarah, panggonan-panggonan sing mulya. Fa innahu krana setune Syafi'i iku mulih dadi lahirake sapa Syafi'i bil ardi ing dalem tanah utawa bumi al-muqaddas sate kang dimulyakake utawa kang disucikake. Imam Syafi'i lahir ning Baitul Maqdis Musa atau cedhake Baitul Maqdis. Cara buyang cara dhisik cara saiki iki daerahe napa jenenge Gaza. Wa nasa'ala tumbuh sapa Asy-Syafi'i di Makkah ing dalem Makkah. Setelah umur 2 tahun bertobat Makkah, Imam Syafi'i tumbuh besar ana ing Makkah. Wa min dzalika lan iku saking mengkono lahma. Wa min dzalika lan iku setengah saking ma anahu sedurunge Syafi'i. Iku ja'a teko sapa Asy-Syafi'i ba'da an muhidda ing dalem sakuse yen tok digelar apa al-kutubu biro-biro kitab wa sunnifat lan dikarang apa kitab la kurirat lan ditetepake apa ahkamu apa al-ahkamu biro-biro hukum wa nukihat lan dibagusake apa al-ahkam. Pana guru nuli ningali ngangen-ngangen sapa Asy-Syafi'i fi madzhabil mutaqaddimina ing dalem madzhab pira-pira wong kang dhisik. Akhirnya Imam Syafi'i mempelajari madzhab-madzhab orang-orang terdahulu. Wa akhadha lan ngalap sapa Asy-Syafi'i adil a'immah saking pira-pira pemimpin. Anil a'immah saking pira-pira pemimpin al-mubarrizina kang padha mundur. Wa nadhara bantah-bantahan sapa Asy-Syafi'i al-khudza wa ing pira-pira wong kang mahir utawa cerdas. Karena Allah disini habib kunzak itu jama'i mahir cerdas. Bahkan Imam Syafi'i juga berdebat dengan orang-orang yang cerdas yang orang ini zamane Imam Asy-Syafi'i. Al-Mut ini kang ngukuhake ngilmune. Wana doro nuli angen-angen sapa Asy-Syafi'i madzhabibahu ing madhabe khufdam wasibruha lan ngukur sapa Asy-Syafi'i ha ing madzhab wa tahaqqaqa lan nyatake utawa ngakaki sapa Asy-Syafi'i ha ing madzhab. Wa qabula lan ngerti sejatine sapa Asy-Syafi'i ha ing madzhab. Falah asanulin ringkas sapa Asy-Syafi'i ninggal saking madzhab tori kota jamaati ing metodene ngumpulake lil kitab bimaring kitab rupane Al-Qur'an wa sunnati lan hadis wa ijma'i lan ijma' wal qiyasi lan qiyas. Karena Imam Syafi'i mempelajari madhab-madhabnya orang-orang terdahulu, nanti berdebat dengan wong-wong sing cerdas-cerdas, nanti iso ngerti sumber-sumber hukumnya itu lalu, nanti Imam Syafi'i mencetuskan sing jenenge ahkamul Islam. Rupane ono Al-Qur'an, sunnah, ijma' karo napa qiyas. Iki hasil Imam Syafi'i anggone mempelajari napa syariat ilmu saka Gusti Allah. Walam yaktasir lan ora ngalap cukup sapa Asy-Syafi'i. Tapi
senajan Imam Asy-Syafi'i wis pinter ing ngoten niku, wis terkenal, wis masyhur, tidak memutus harapannya untuk senantiasa mencari ilmu. Ala ba'di dzalika ing atase sebagiane mengkonolah kitab sunnah ijma qiyas. Orang terus merasa sudah selesai, tapi senantiasa meluangkan waktunya untuk terus belajar, untuk istinbatul hukum. Wa tafarragha lan masrahake kekuatan coba Asy-Syafi'i dalam arti rangkungan iki wis kabeh dipasrahke lil ikhtiyari maring permilih wa tarji bilang ngunggulake wa takmil lan nyempurnakake wa tanqihi lan bagusake ma'a kamali kuwatihi ing dalem sartane sempurnane kekuatane Imam Asy-Syafi'i wa ulumi himmatihi lan luhure sejoganene Imam Asy-Syafi'i. Bukan merasa puas dengan yang didapatkan, tapi senantiasa memperbaiki. Wa bara'atihi lan mahiri Asy-Syafi'i fi jami'i anwa'il fununi ing dalem sekabehane pira-pira wernane, pira-pira cabang ilmu. Imam Syafi'i bukan hanya menguasai suatu bidang ilmu, tapi funun, banyak fan-fan ilmu yang dikuasai oleh Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i saking terkenal ngarang kitab kuwi pertama kali sing ngarang Imam Asy-Syafi'i dalam fan ilmu sing jenenge kitab usul fiqh. Iki karyane awal mula usul fiqh itu Imam Syafi'i. Kita biasanya terkenal jenis kitab Ar-Risalah. Makanya yang kini didobaki fi jami'i anwa'il funun. Imam Syafi'i itu menguasai fan-fan ilmu yang banyak. Wa irtila'ihi lan kuwate Imam Asy-Syafi'i min saking anwa'il funun. Rata-rata wong iki menguasai 1-2 cabang ilmu, tapi Imam Syafi'i bisa menguasai banyak cabang ilmu. Mungkin jenengan menguasai dalam ahli hadis, tapi belum tentu mungkin dalam hal tafsir, utawa bingung dalam hal qiraah, utawa bingung dalam hal ilmu sekaitane karo astronomi, utawa ilmu falak, utawa mesti bilang yo bingung karo ilmu sing jenenge matematika, hitung-hitungan, jelimet, utawa ilmu balaghah tentang bahasa sastra begitu. Tapi Imam Syafi'i menguasai keseluruhan. Kuwi istimewane Imam Syafi'i. Asyadda ibtila'in kelawan luwih banget kuat. Wa utawi Asy-Syafi'i iku al-mubarrizi wong kang ngungguli bil istinbati ing dalam ngetokake hukum minal kitab saking kitab Al-Qur'an wa sunnah lan hadis. Bahwasanya Imam Asy-Syafi'i ini termasuk unggul dalam bidang istinbatul hukmi. Istinbatul hukmi itu mengeluarkan hukum. Al-bari kang mencorong fi ma'rifatin nasi ing dalem ngerteni perkara sing nasih wal mansuh lan sing dimansuh. Kudu ngerti nasih mansuh ayat Al-Qur'an. Mergo ana ayat Al-Qur'an, ana sing dimansuh, ana sing dihapus diganti dengan ayat yang baru. Wal mujmal lan ayat sing mujmal atau hukum sing mujmal ngoten niku. Mujmal itu sing abstrak, sing belum jelas. Wal mubayyin lan sing jelas. Wal mubayyin lan sing jelasake. Wal khasilan
sing khos sing khusus wal amilan sing umum wa ghairiha lan liyane khos am terus mujmal mubayyan iku wae. Imam Syafi'i menguasai ulumul Quran niku sedaya kabeh. Minta qasimi kitabi saking pira-pira pembagiane kitab. Malam yasbin nuli orang bisi dalam arti orang sing iso ngalahake ru ing asyafi'i sapa akeh wong suci ila fatiha dal babi maring buta ikilah lawan di anahu karena sedunia asyafi'i iku awal man kawitane wong sonna pakang nganggit to ngarang sapa man usul al-fiqih ilmu usul fikih. Kenapa tidak ada yang bisa mengalahkan Imam Syafi'i? Karena Imam Syafi'i ini adalah awal orang yang pertama kali mencetuskan ilmu usul fikih. Untuk apa? Mengetahui bagaimana cara istinbatul hukum. Nah fikih itu wis mateng wis dadi. Nah usul fikih iku piye carane bisa dadi hukume ngono kuwi. Makanya iki termasuk Imam Syafi'i ini orang yang sangat terkenal sing belajar luhur. Bila hilafin kelawan tanpa pasulayan. Orang memperdebatkan tidak ada perbedaan dalam hal karya Imam Syafi'i sing jenenge ilmu usul fikih iki wae. Wala irtiyabin lan ora kemanangan. Ora masuk mangan kabeh mantep. Mergo mulyane Imam Syafi'i, mergo ngalime Imam Syafi'i. Walau dawi asy-Syafi'i iku alladzi wa la yusawa kang ora dipadani sapa alladzi. Imam Syafi'i tidak ada yang bisa menyamai. Ora mungkin iso padha persis. Wala yudana lan ora iso dicedhaki sapa alladzi. Tidak ada yang bisa mendekati lima riwayatin kita billahi ing dalem ngerteni kitabe Allah wa sunnah Rasulillah lan ngerteni sunnahe Rasulullah Allah. Warad dalam balikake sapa alladzi ing kitab billah iku wau ila ba'din maring bagian kang wene wa huwa utawi asy-Syafi'i iku al-imam al-hujjatu kang ahli hujjah bil wadil arabi ing dalam bahasa Arab wa nahwihi lan sepadane lugatil Arab. Imam Syafi'i tidak hanya menguasai bahasa Arab saja. Maka istahula nulis teman-teman ketumbul sibuk sapa asy-Syafi'i fil arabiyyati ing dalam belajar lugatil Arab. Isrina ing dalam 20 apa sanatan tahun Imam Syafi'i niku sinau lugatil Arabiyyah wisuné kira 20 tahun. 20 tahun untuk mempelajari bahasa Arab. Kalau bapaknya saiki inauni nahwu sorof, terus ono mantek, ono bala, niku suwene 20 tahun. Dibandingin kalau itu ya ono apa maha balaghatihi dalam sartane balaghah asy-Syafi'i. Pelajari ilmu sastra, balaghah ilmu sastra. Wa musawatihi lan fasai asy-Syafi'i wa ma'a annahu lan ing dalam sartane sedurunge asy-Syafi'i iku arabiyul lisani Arab lesane asy-Syafi'i dalam arti fasih pengucapan bahasa Arab.
wa dari lan omahe utawa daerah wal usri lan keluargane wa biha lan kelawan lugatil arabiyyah iku wau yuqrafu dingerteni apa alkitabu Al-Quran wa sunnah lan sunnah. Dengan kita mempelajari bahasa Arab niku wau awake dhewe iso ngerti sing jenenge kalam Allah kita buang rupane napa Al-Quran, iso ngaji sing jenenge napa hadis. Kabeh kuwi kudu mempelajari tata bahasa Arab. Gramatika bahasa Arab yo nyinaoni nahwu sorofe, mempelajari balaghah nyinaoni materi untuk mengetahui yuqrabu alkitab wa sunnah. Ya kula jangan sedaya ora mungkin bahasa Arab mestine yo bingung. Wa huwa utawi asy-Syafi'i iku alladzi wa qala kang ngalungake sapa alladzi qala kang ngalungake sapa alladzi al-manana ing kebagusan al-jasi matakan aku jami'a ahli asari ing sekabehane ahline hadis. Asar itu lafaz dalam arti maknanya itu hadis. Imam Syafi'i bisa memberikan manfaat bagi orang ahli hadis. Jami'a ahli asari ing sekabehane ahline hadis. Wa hamalatil ahadits lan biro-biro wong kang apal biro-biro hadis juga bermanfaat terhadap orang-orang yang banyak menghafal hadis. Wa naqilatil akhbari lan wong kang nukil biro-biro hadis. Bitauqifihi sebab oleh mulani asy-Syafi'i iya hum ing hamalatul hadis ahli athar karo naklatul akhbar ora liya isone manfaati maring ahli hadis iku padha anggone mulani Imam Syafi'i alamaat nisunani ing atase maknane jero-jero hadis. Watan bihi lan tanbihi ahli asar niku wau, nyebai ahli asar niku wau. Wa qadha filan oleh niba'atini asy-Syafi'i bil haqqi kelawan perkara kang hak. Ala batil mukhalafi ngalahake kebatilane pira-pira wong kang mulayani ala batili mukhalafis sunan ngalahake kebatilane pira-pira wong kang mbedani sunah. Imam Syafi'i pujahe sangat kuat sehingga mampu mengalahkan perkara-perkara sing batil. Wa tamwihi lan oleh ngebarine mukhalafis sunan. Bana asan nuli ngangkat sapa asy-Syafi'i hum ing ahli asar amalatil hadis sapi munggale iku mau bada angkanu ing dalem sakwise yen ana sapa ahli asar amalatil ahadits niku wae. Bada angkanu ing dalem sakwise yen ana sapa amalatil asar niku wae iku qamilina padha samar utawa ora dikenal. Wa dhaharat lan jelas utawa terkenal apa kalimatuhum kalimate ahli asar ala jami'il mukhalifina ing atase sekabehane pira-pira wong kang nulayani. Akhirnya sing mau nih murid-murid Imam Syafi'i ora terkenal iki kok dadi terkenal.
kenal. Wadamahu lan gawe tangga sapa iku wau ahli akar amalatil ahadis iku wau ing mukhalifin. Jadi tangga dalam arti yo diwenehi pertanda diwadihatil barohini kelawan pertanda sing jelas, diwadihatil barohini kelawan pertanda sing jelas. Hatta dolat sehingga dadi apa akna nuhun biro-biro gulune mukhalifin, apa akna nuhun gulune mukhalifin laha kedue wadihatil barohin iku khodiina padha tunduk kabeh. Akhire sing mono nulayani hati Nabi iku tunduk kabeh karo murid-murid Imam Syafi'i, karena rata-rata banyak wong sing ora percaya karo sing jenenge napa hadis. Ketika zaman iku dianggap iku karangan cerita. Mergo hadis Nabi iku dikumpulke jauh setelah Nabi iku tilar dunya. Makanya dianggap hadis-hadis sing didhawuhke iki hanya cerita belaka sing durung jelas kepastian. Makanya banyak wong sing menentang hadis-hadis Nabi niku wau. Tapi mergo jasane Imam Syafi'i niki wau, ahli-ahli hadis murid-murid Imam Syafi'i niki wau iso ngalahake wong-wong sing nulayani napa sunah hadis Nabi. Kala ngucap sapa Muhammad bin Hasani, intakal lama lamun ngomong sapa ashabul hadisi ahli hadis yauman ing dalem suci dina. Yauman ing dalem endi-endine dina. Fabilisani Syafi'i monggo kelawan lisane Asy-Syafi'i. Murid-murid Imam Syafi'i sing ahli-ahli hadis niku dawuhake ngomongi ora liya ya bersumber sapa-sapa wau Imam Syafi'i, yakni ngarepake sapa Muhammad bin Hasan lima maring perkara wadu akan nyelehake sapa Asy-Syafi'i min kutubi saking biro-biro kitab Asy-Syafi'i. Sumbere ora liya ya saka gurune sapa Imam Asy-Syafi'i. Pakola lan ucap sapa langsung Muhammadin, pakola lan ucap sapa Al-Hasan bin Muhammadin ajak baroni kana ono sapa ashabul hadis biro-biro ahli hadis iku ruku dan padha turu kabeh. Wa aiqadha nulinangi ake hum ing ashabul hadis sapa ashabul Imam Asy-Syafi'i. Suatu ketika murid-murid sing ahli hadis turu air buka kabeh karo sapa Imam Syafi'i. Patayak kudu nuli padha tangi sapa ahli ashabul hadis. Wa qala lan ucap sapa Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ini termasuk 4 orang salah satu murid Imam Syafi'i sing terkenal. Sing ashabus Syafi'i termasuk iki sing jenenge Imam Ahmad bin Hanbal. Salah satu sing 4 ashab Imam Syafi'i sing terkenal. Ma'ahadun ora utawi wong suci masa kang dene sapa ahad dia di kelawan tangane ahad mahbarotan ing wadah mangsi, mahbarotan ing wadahe mangsi wala kolaman lan ora ing pulpen illa wal Syafi'i
iku kejaba kedue Imam Syafi'i birubati ing dalem awak dhewe asyab ahad iku wau birubati ing dalem awak dhewe ahad dibuka apa kon sinau kon ngaji ma'atul masa biadi mabharatan wala ulama kabeh muridé Imam Syafi'i iku nyekel pulpen utawa nyekel apa mangsi gawe apa gawe nyatet sing didhawuhke ilmu saka Imam Syafi'i gawe ngaji dibuka karo Imam Syafi'i minnatun utawi anugerah ora liya mergo anugerah bahada nuli utawi kilak kauli iku wau kauli sing rupane iku mau kana ashabul hadis iku wau iku kaulu imami ashabul hadis pengucape pemimpine pira-pira ahli hadis wa ahli lan ahline hadis wa man lan wong layah kalifuna kang padha nulayani sapa man riwaro iki ing dalem wiraine man wa fadlihi lan keutamaan iman haddasa ceritaake sapa Ar-Rabi ibnu Sulaimana wala ngucap sapa Ar-Rabi kana ono sapa Asyafi'i Imam Syafi'i iku yajli suruh sapa Asyafi'i fi halaqatihi ing dalem kolongane utawa majlise Asyafi'i. Lalu ketika Pak Robi ini menceritakan Imam Syafi'i mungkin lumpuh bareng sak halaqah karo majlisane Imam Syafi'i itu wae. Ida sholat dalam nalikane sholat sapa Asyafi'i asubha ing sholat subuh. Ayaji unuli teko guru ing Asyafi'i sapa ahli Qur'ani ahli Al-Qur'an. Fa ida tola'at nuli dalam nalikane metu apa asam susremene kamu apa padha jumeneng sapa ahli Qur'an. Cara halaqah itu kelompok ngaji Imam Syafi'i dimulai saka subuh ngoten niku nganti kapan? Idza tala'at asy-syamsu. Nanti srengenge ku apa metu. Yo kira-kira ngaji saka bab subuh nganti srengenge metu paling ora tekan jam 7 ngono kuwi tembe apa rampung. Kuwi gawe ngaji apa membahas tentang ulumul Quran, tentang apa Al-Quran. Bar kuwi bar sing sinau Al-Quran langsung genteng melih wajah alam teko sapa ahli hadis ahline hadis. Akhirnya berikutnya ashabul ahbar atau ashabul hadis itu dugi. Kalau ini wis gentenan wayahe. Ini mau wayah yang pertama tentang membahas ulumul Quran. Saiki berikutnya bahas tentang apa hadis. Bayas aluna nuli podo takon sapa ahli hadis hu ing Asy-Syafi'i tafsirahu ing penjelasane hadis wa ma'ani yahulan ing maknane hadis. Wa idza irtafa'at nuli ing dalem nalikane munggah apa as-samsu srengenge kamu mongko podo tangi sapa ahli hadis. Pastawat nuli dadi kebak apa al-halamatu kelompok majlis iku wau utawa golongan utawa halaqah itu dan majlis lil mudhakirati kedue nutur ilmu wa nadrilan ngangen ilmu
Faida irtafa'an nuling dalam nalikane munggah apa al-duha waktu esok di bab subuh menunggu mau dari ngaji wong sing ahli Al-Quran. Nanti sebenarnya mentu nanti irtifa'us syams kira-kira nanti jam 09.00 pada minggu itu dari ngaji nawahan hadis. Tafarruqu mongko padha pisah sapa alaqah. Bar ngono yo ora rampung. Enten sing dugi melih. Tafarruqu mongko padha pisah sapa alaqah. Wis entek wektune dhewe nyinaoni apa iki ilmu hadis. Bar ngono kok ana sing teko wajah alam teko sapa ahli Arabiyati, ahli ilmu lughat utawa ilmu bahasa Arab. Wal urun lan ilmu urun. Wa nahwilan ilmu nahwu, wa syi'rilan ilmu syi'ir. Fala yazaluna nuli ora lebar-lebar sapa ahli Arabiyah, urun, nahwi, syi'ri iku wae. Ila korbiin disofin nahari tumeko parake separone awan. Nanti kapan itu mau ahli lughat, ahli nahwu, ahli syair tentang ilmu urut niku wau nganti ila qarabi disofin nahar nganti separone apa awan. Kira-kira nanti jam 11-an ngoten niku. Sumayan sorobu, Sumayan saripun uli wangsul to bali sapa Syafi'i. Sumayan saripun uli bali sapa Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i mulang nganti kira-kira kapan nganti zuhur. Dimulai saka bar subuh. Jadi kan ngaji ini dimulai saka bar subuh kuwi gawe ngaji apa ulumul Quran dari ahli Al-Quran. Nanti irtifa usama sebuah bentengan. Nanti tolak tidak tolak syamsu itu wau bentengan karo apa ahli hadis. Nanti irtifa syamsu go bentengan karo ahli lughat karo ahli nahwu niku wau karo ahli syair. Nanti kapan? Nanti kira-kira nek separone awan. Wahad dasalan cerita ini sapa Muhammad bin Abdul Hakam. Kala ngucap sapa Muhammad bin Abdul Hakam, "Ma ra'aitu rawaro ingsun misla Syafi'i." Ing nyepat ing madeni Imam Syafi'i utawa sepadane Imam Syafi'i. Kana ono sapa ashabul hadis iku wae. Iku yaji'una padha teka sapa ashabul hadis ilahi maring Syafi'i. Wa yu'raduna lan padha ngetokake sapa ashabul hadis alaihi ing atase Asy-Syafi'i. Qawamidhi ilmil hadisi ing angel ilmu hadis. Qawamidhi ilmil hadisi ing angel ilmu hadis. Iki Pak Muhammad bin Abdul Hakam Dawati tidak pernah melihat wong-wong ahli hadis ditakoni Imam Syafi'i kejaba takon tentang hadis sing wangel dipahami tentang ilmu hadis. Maka Imam Syafi'i menguasai banyak ilmu hadis, ilmu tafsir, ilmu lughat, ilmu nahwu, ilmu balaghah, ilmu tafsir, lan ilmu liyane. Makane nanti wong-wong ahli hadis, ulama-ulama hadis sing angel memahami ulumul hadis bertakok kabeh kali sapa Imam Syafi'i. Bahkan lan sapa Asy-Syafi'i
iku yuwakifu ngandekake dalam arti yang perluhake sapa Asy-Syafi'i ing ashabul hadis ala asrorin ing atase pira-pira rahasia. Akhirnya juga ngerti kabeh rahasia ilmu hadis. Lam yakofu kang padha ora ngerti utawa padha ora weruh sapa ashabul hadis alaiya ing atase asrar. Ilmu sing durung dingerteni akhire ngerti kabeh. Layak wanguna nuri padha jumeneng sapa ashabul hadis wahum hale utawi ashabul hadis iku muta'ajjibuna padha gumun kabeh Indonesia ing Asy-Syafi'i. Akhire ahli hadis niku wau gumun kabeh kalih tetep dasane Imam Asy-Syafi'i. Wa ashabul fiqh utawi ashabul fiqh ilmu fikih iku wau kang duweni ilmu fikih. Al-muwafiquna kang cocok wal mukhalifuna lan sing ora cocok. Iku la yakumuna ora jumeneng sapa ashabul fiqh illa wahum kejaba ashabul fiqh ku mau iku Qur'anuna ditundukake kabeh lahu maring Asy-Syafi'i. Nah, ini ulama-ulama fikih sing cocok wis mazhab Imam Syafi'i utawa sing mukhalifun sing ora cocok karo mazhab Imam Syafi'i itu kabeh tunduk kabeh karo sapa wau Imam Syafi'i. Mun anu ditunduk kabeh karo Imam Asy-Syafi'i. Wa ashabul adabi kayu kang duweni adab. Wong-wong sing nyinaoni ilmu adab. Iku yuriduna mentokake sapa ashabul adab. Alaihi ing atase Asy-Syafi'i asyira ing syair. Wayu bayinan nuli jelasake sapa Asy-Syafi'i lahum maring ashabil adab ma'ani alu ing maknane syairi. Wa kana lan ono sapa Asy-Syafi'i iku ya fadhu akal sapa Asy-Syafi'i asra ta'ala bi baiti ing 10.000 bait di gunelin kedhe kabilah gunel. Iqrabe asra ta'ala fi bait. Imam Syafi'i ini apal 10.000 bait syair dari sapa-sapa iku kabilah gunel beserta iqrabe ora bait-bait. Wa ma'ani halan ing maknane bait iku wau asra ta'ala fi bait iku wau wa kana lan ono sapa Asy-Syafi'i iku manggon akrofa kang luwih ngerti sapa man annasa ing manungsa ditawari kelawan pira-pira cerita. Imam Syafi'i itu juga ahli tarikh atau ahli sejarah. Bahkan lan ono apa malaku amri dasari perkorone Imam Syafi'i iku ikhlasul amali murnine amal lillahi krana Allah. Iki sing kudu garis bawahi. Kenapa Imam Syafi'i bisa sedemikian rupa cerdas sing maline mergo kana malaku amrihi ikhlasul amal lillah. Kana lan ono apa malaku amri dasar
perkara Imam Syafi'i iku ikhlasul amali, ikhlasi amal lillahi karena Allah. Ini disebut garis-garis. Jika kita ikhlas beramal memang betul-betul maring Gusti Allah, niku Gusti Allah aweh perkara sing luwih akeh maring awake dhewe, bahkan sekongkon sing ora dinono, sing ora disangka sangka min itu layak kasih. Yen wis ngono supaya niku lho sedaya iso nyonto Imam Syafi'i, nak nyonto ilmune kabotan, nyonto akhlake mesti yo isih kangelan, nyonto perilakune isih kabotan. Lha Imam Syafi'i ngaji saka isuk tekan awal. Awake dhewe wis klegat, kleget pernah bar subuh mau tekan sak jam iki ngono lho, wis ngantuk, wis klegat, wis ora betah. Mek nyonto dalam hal keilmuane ora kuat, dalam hal amalia yo kangelan, dalam hal nopo kemawon kangelan, ya contoh ini sing gampang. Apa dasare Imam Syafi'i melakukan suatu amal itu didasari dengan ikhlas. Supaya awake dhewe ora duweni rasa pamrih lan pamer, pengen terkenal, pengen disobyo-sobyo maring wong liya. Mergo iku sing iso ndadekake rusake amal. Yen pun wonten muga-muga kula sedaya iso nglakoni napa sing diajarke dening Imam Syafi'i iki wau. Dasar lakoni amal itu harus dengan ikhlas. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.